kasinggihan ger panembahan. Maturaken ngrawuh Raja Berkah pangestu dalem sowan kula pinanggih Ibu Ayu. Sunggeming mugi kunjuk ger panembahan. Nggih, yo Maturaka. Kula tampi kangsah. Sanget anggen kula mundi jimat padipendayan ing kasan. Kula kanjeng panembahan padha becik swanira ing astan. Berkah pangestu dalem sowan kula mboten manggih alangan satunggal punapa. Sukemeng panabot kula mugi kunjuk kanjeng panembahan. Yo, tak tampa mung bali pangestu kutakan. Sanget anggenipun kawula muji. Martapura. Padha becik swanira ing astan. Yo, tak tampa mung bali pangestu kutakan. Kundur dhateng panjenengan, Siwa Maturaka. Paring dawuh ger. Ampun ngantos dados pedhote ing kalih. Siwa dene kula wontenake pituwanan. Punten dalem sewu. Wonten wigatos punapa saengga panjenengan nimbali sedaya para punggawa wonten ing Praja Mataram. Katen Siwa. Inggih, Cik. Kula anamu menggalihaken wonten tuanipun Adipati Sulaut wonten Praja Mataram. Nuwun sewu. Mbok inggih Adipati Sulaut tasih kadhahe pakaryan wonten ing Praja Kadipaten Blambangan saengga dereng saged sowan wonten ngarsa panjenengan nggih panembahan. Lajeng kados pundi pramalikanipun. Punten dalem sewu. Mbok inggih panjenengan utusan dening sedaya para punggawa ing Praja Mataram nak yen ageng Adipati Siung Laut wonten ing Kadipaten Blambangan. Panembahan. Menawi ugi atur panjenengan katen kula badhe jajan. Kula kanjeng panembahan. Mestine wis widanget kang atur Siwa Patra. Mula dina saiki kok tak dawuh supaya lumarap ana ing Kadipaten Blambangan. Menawi mekatan ingkang atas kawula dalem ing samangke badhe kula tindakaken kanjeng panembahan. Punten dalam sewu. Piye to kula? Katosipun wonten prayogi menawi pangaran jelang kok ingkang lumarap wonten ing Blambangan. Pramila kula ingkang badhe sowan wonten ing Blambangan boyong Adipati Sulaut. Yo. Tak tampa uga atur sira kabeh. Mula ora usah ganti dina. Dina saiki kowe tak keparengake lumarap ing Kadipaten Blambangan. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Yo. Menawi mekaten, monggo panjenengan kula aturi dherekaken kula pinggah wonten ing sabda. Monggo kula dherekaken.
angling iki cindhe kembang cindhe apa wis kowe ora usah ngalangi dalanku aku arep ning blambangan yo yen karepe kaya ngono kowe nantang karo Martapura ayo tandhe ngono sapa sing bakal kalah nang papan iki Jotasura, aku Pangeran Martapura Sekaram. Pangeran Martapura. Sak Betara. Tak genake wong kae arep ngopo. Pangeran Martapura. Yo. Tanpa cecokno, tanpa pitir layang sak duwe, kowe teko ana ing Blambangan. Nantang perang. Apa wigatimu, Jotasura? Ngerti ya kowe? Adipati Sunglaut kuwi wis suwe ora sowan ana ing Mataram. Dadi aku tak utus saka Mataram badhe boyong Adipati Sunglaut ana ing Mataram. Blak-blakan wae. Adipati Sunglaut bakal mandireng pribadi. Bakal negarke payung panguwasa ning Blambangan. Kamangka yen kowe bakal kukuh boyong Adipati Sunglaut, aku Jotasura kang bakal dadi pepalang ana ing Blambangan. Oh, iya. Yen karepe kowe kaya ngono, kowe dadi pepalangku, aku bakal tetep boyong Adipati Sunglaut ana ing Mataram. Kowe ngajak perang ana ing papan kene, Jotasura. Yo, sepiro kadidayan? Yo. Sika parang lantang kowe romblang
Blambangan kudu kreatif. Garap sawah, garap lugu, ngingu sapi kebo wedhus, bebek mentok. Orang bakal udah jajate. Sapi bagi wedhus, wedhus bagi putih bagi mentok, bagi foto, bagi patwoso. Pangeran Jola Mataram kuwi pirangane wong Jawa nanging wis nganggo penemune wong negara manca bakal keren bakal midah marang leluhur Jawa ora luhurae wong Jawa Blambangan ora trimo ana cak-cakane wong Mataram sing kaya ngono. Kowe ngerti asmane Kanjeng Adipati Siung? Kanjeng Adipati Siung Siung galah dialai pesisir lor wetan yo siung laut Patih Joto Patih Joto bali wae kundur matur marang Panembahan Senopati Blambangan bakal mual saka perintah Mataram. Upuh. Panjenengan wis tak remuk ngati krono alis. Ananging kowe ora bisa tak trenggake becik. Kowe mbegugut masih waton. Lesu. Wani kowe. Ini kembang, ini apa? Wasoboro. Pangeran Jalan kudu ketinggas. Blambangan wae kena ketingkes. Wani-wanine
kowe nantang Jagadura. Jagadura. Eman-eman yen kowe mati. Eman-eman bagus. Oh, yen kowe mati. Wong Mataram durung ngrasake lorone ati wong Blambangan. Dine kembang dile awak. Seksonen dhisik Pangeran Jolang iki wis gawe. Karo iki. Wani-wanine kowe teko ning Blambangan nantang perang Pangeran Jolang. Mengko dhisik urung tekak janjine yen kowe mati miturut rasa atiku. Dinde kembang, dinde awak, Pangeran Jolang krincung sikile roboh ana ing pakujaran. Patih Jatasura. Oh, pedhawuh kan. Senadyan to wektu dina iki rasaku prihatin. Ora ana wong kang ndak pinitaya kejaba mung kowe Jatasura. Kekuatan kasantosaning Blambangan mantung marang kowe. Nanti aku wani bakal gawe Kanjeng Panembahan Senopati ya kuwi merga saka kowe Jatasura. Mula saiki aku tak takon marang sepiro kekuataning prajurit Blambangan apa bisa yen ngalahke prajurit saka Mataram. Sebab betikaku ya Pangeran prajurit lan Senopati Mataram sampun datengi wonten Blambangan. Kepareng unjuk palaporan. Kepiye Jatasura? Prajurit lan Senopati Mataram rang mesak Blambangan. Kapisan ya piye? Pangeran Martopuro lan sak wadya balanipun mundur Kaprajonggar. Ajur ingkang kaping kalih Pangeran Jolang putra Mataram katemah aben kadiasan. Cinde kembang cinde amoh Pangeran Jolang saged dipun ringkes. Pangeran Jolang kalah kelawan Cinde Kembang lan Cinde Amoh. Putraku Cinde Kembang Cinde Amoh. Apa bener ature Patih Jatasura yen kowe sakloron wis bisa ngalahke Pangeran Jolang? Kepiye Cinde Amoh? Tegese saya mantep anggonku bakal ngegarke payung panguwasa ing Blambangan kene. Kepiye? Punten dalem sewu nolancak. Kepiye Jatasura? Pangeran Jolang sampun lebetaken wonten pakunjara. Pangeran Jolang pakunjara. Jatasura, tegese bakal kasempatan kanggo jumeneng ratu ning tanah Jawa Jatasura. Arya Beduk. Mestine kowe wis mireng apa sing diaturake Patih Jatasura. Dene Cik, sak derengane kula matur
badhe mandirek tipati ngroyok niku pancasikan. Ananging sedaya niku kedah kangge peto lan tatanan kakak. Nembiki mawon wonten kintun duta saking Mataram. Pangeran Mas Jelang ingkang sampun ringkes sampun nlebetaken wonten ing pajajaran menika sampun nerak paugeran tatanan kakak. Kok iki yo kintun duta saking Mataram dipun tresih rumiyin berembak kati anis wonten sak-sak. Awet nganti wonten tanah. Ya piye, Bedung? Cuk nalika sematen Mojopet ingkang sampun manunggalaken dhateng manca negara. Oh iya, lambangan kedah saged mulat para luhur Mojopet. Manunggal dhateng Mataram boten teges lambangan dados doa nanging mitrang patembayakan. Menawi esuk mangke lambangan badhe sentosa bagya mulya kados mekaten kadhepan. Arya Bendung, Piye Kakang Pati? wis punya jarak di zaman Mojopahit. Iya, pancen kaya mengkono kasunyatane. Zaman Mojopahit sak munggah kuwi beda karo zaman Blambangan saiki. Apa kowe ra kelingan zaman sulayane kraton Kulon karo kraton Wetan? Yen diembet-embetke yen disenggol-senggolke mengko bakal ngrasani ana leluhur Mojopahit ora becik. Dhewe iki putra Mojopahit. Kakang Pati, Piye? wis nek benah-benah karepe Mataram kuwi manunggal marang Blambangan. Ning yen to Blambangan arep mandireng pasti ngroyok ora gelem manunggal karo Blambangan, tegese Blambangan bakal nandur musuh kejer iso Kakang. Neng kene iki Bendung. Iki perkarane Blambangan karo Mataram. Kowe ngandhake prangatan kaprajan paugeran. Iki paugerane Blambangan. Kono pegaurane Mataram. Ning kabeh kudu nang beto karo tatanan keprajan. Yen to ora mengko kawula-kawula ing Blambangan mesti bakal kena iso. Oh, yen ngono kuwi ketok, Bendung. Ketok. Ragamu ana ning Blambangan. Ananging jiwa, ati lan pikiranmu ana ing Mataram, Bendung. Kakang Pati, ngaduk rembugku. Loh, Dikira aku deku-deku ning Blambangan nang aku belum Mataram. Cukup. Arya Bedung, Cata Sura. Ora susah padha paduton dhewe-dhewe. Arya Bedung, Kula Pak. yen kowe matur butuhku bener, tak diniwahi ngerti, Arya Bedung. Ngene Arya Bedung, Kados pundi? anggonku bakal balila ana ing Mataram kuwi ora kanggo aku dhewe. Nanging kanggo kamulyaning para kawula ing Blambangan kene, Arya Bedung. Punten dalem sewu Kanjeng Pak. Piye? Menawi Blambangan sak mangke panjenengan badhe kesodahar aturipun Kakang Pati Jaya Sura. Kedelarung dang panjenengan mangke lepat. Arya Bedung, Kula iki pancen wis tak niyati, Arya Bedung. Apa kowe pejirih getih wedi mati, Arya Bedung? punten dalem sewu. Menawi panjenengan kersa dahar atur kula. Panjenengan kedah saged nyuwak peperang. Menawi panjenengan boten sagah nyuwak peperang menika. Mangke kawula-kawula ing Blambangan badhe kecaran prajurit ingkang kathah. Ora, Arya Bedung. Iki pancen wis dadi niatku. Mula kowe gelem ora gelem bantu marang aku tetep bakal mbacut balila ana ing Mataram. Nggih. Menawi panjenengan boten kersa dahar atur kula, sumangga dinten sakniki, wedal sakniki tunggak matur kula boten melu-melu. Tunggak rawe-rawe kula secawe-cawe. sampun kaos kanjeng. Sebelum bisa disayang. Nanging atine bener. Nanging pancen kepriye iki Cata Sura? Kepriye cepat? Ayo. Aku percaya marang kowe. Mula saiki wis sakularan tak jawi. Tutupana Arya Bedung.
Ananging arepa dikaya ngapa wae bendung jejering Senopati ana ing Blambangan. Panjenengan boten susah kuatos. Kula sagah ngrenggalani Harya Bendung. Ya panjenengan tak percaya. Nungkulaken Mataram. Ya. Ananging menapa kula saged gadahi panjenengan? Apa penjalukmu Jatasura? Kula badhe krabi putra dalem putri Sejahtera. Ya. Jatasura. Pancen kowe kang dak kala-kala dadi benteng ing Blambangan. Mula yen samengko aku bisa nukulake Mataram, putraku si Sejah Merah bakal tak jawabake kelawan kowe, Jatasura. Nggih. Menika nglampahi rabi menika kedah angsal restu tiyang sepuh kekalih panjenengan kalian Putri Garwa. Ya, yen ngono tak takonane lho dhisik. Diajeng. Inggih, Kang Mas. Kepiye? Yen samengko putramu si Sedah Merah bakal dijawab kelawan Jatasura. Kang Mas Adipati. Ya. Anggenipun badhe nglampahi inggih punika putra dalem, Kang Mas. Sumangga mangke sinten ingkang putri kula manut kemawon, Kang Mas. Jatasura, wis krungu dhewe Jatasura. Menawi lair batos badhe balela wonten Mataram garwa panjenengan sarujuk ngaboten. Jatasura, kowe ora susah melu mikir perkara kuwi. Garwaku mestine wae bakal bangun miturut marang aku. Mula wigatine saiki kunjarane Pangeran Jolang dicokok. Aja nganti sok ucul saka pakunjaran Jatasura. Inggih, menawi mekaten kula nyuwun pamit. Kula badhe njogo pakunjaran menika. Jatasura, sing ati-ati Jatasura. Yen tak ibaratake perkara iki kaya wong nyabrang kali wis tekan tengah-tengah. Aku mundur ya klepus, bacut ya klepus. Mula tetep bakal tak bacotake kon tumbale ana ing Mataram. Ya wis, Mas. Yen wis mengkono, aku ora bakal melu cawi-cawi meneh. Lho, biasa. Biasa. Pancen cekar nalarmu dawa rambutku. Yo, kiteni wae. Yen samengko aku bisa bali ana ing Mataram, tak mulyake wis biasa. Thank you.
Bopo. Piye anggonmu ngopeni tanduran ana ing alat kono? Menika ayah ingkang sampun kula kalampahaken, sampun kula kalaksanaken kanthi permati. Pik. Nah. Saiki kepriye? Agene tanduran-tanduran, apa ya wis dirabuk? Wonten sisih ler kalih sisih kidul menika sampun Bopo. Hah, Pik. Gonten sisih kidul kono kae. Apa ya saiki wis wangsane panen? Kadosipun dereng Bopo. Durung. Nggih Bopo. Saiki diopeni sing kanthi bener. Mergo kuwi kabeh sing bakal dadi panguspa jiwane awake dhewe. Nggih, Bapak. Masa depane kuwi mengkone yen kuwi kone keluarga ya kuwi bakal dadi panguspa jiwane kuwi lan keluarga. Nggih Bopo. Banjur kepiye anggonmu gula mentah bocah-bocah ana ing tlatah Bangkal kene? Wonten ing tanah Bengkal kene sampun kula wentah kanthi sekeca lan sampun kula didik kanthi sae Bapak. Bener. Awit kuwi kudu kiloni bapakmu. Nggih Bapak. Bapak kuwi sing dituake ana ing kene. Demak ana ing kene. Mula kowe kudu bisa dadi contoh marang bocah-bocah kanoman ana ing tlatah Bangkal kene. Nggih Bapak. Aja nganti kowe ngisin-ngisinke bapak. Sulastri. Rene ya Sulastri. Nur Rayu. Monggo Rene Sulastri. Nur Rayu. Arep menyang ndi awak? Kowe gawa unggahan sak wakul kaya ngono. Arep dipepeni apa arep lomba? Inggih Bapak, pandamelan ing mburi sampun kula rampungi. Mula sakniki kula tak pamit ajeng umbah-umbah enten senang Bapak. Ana tendang. Napa banyu ana sumur buri disasat kok dadak menyang ana tendang? Wau sampun kula tilihi sumur teng wingking kok sampun jeruk banget lho Pak banyune niku. Wah. Wis yen pancen awak arep menyang tendang sing hati-hati. Saiki ning kono ing kono kuwi akeh bocah nom-noman sing ora becik. Mula awakmu tetep kudu jaga awake dhewe. Aja nganti ana apa-apa. Inggih Bapak, Bapak nggih mboten usah kuwatir, kula nggih sampun gedhe. Saben-saben kula nggih pun kulino umbah-umbah sing seneng niku lho. Wis yen pancen ngono kono nek arep ning tendang iki gini-gini pesen bapak sing hati-hati yo. Inggih Bapak, kula pamit nggih. Kadosipun kula boten mentara menawi adi kula Sulastri tindak wonten senjang piyambakan. Pramila kula badhe nyusul adi kula Sulastri wonten ing senjang punika Bapak. Bapak yang boten yo ora. Oh ya. Oh, bener ya apa itu? Oh, mana? Awat-awati. Aja nanti ana apa-apa karo ati. Kula nyuwun pamit Bapak. Wis, yen ngono awat-awatan najan kok.
Nduk. Ora pareng rewel ngono. Marake tambahi atiku nek bingung. Yen awakmu nangis terus kaya ngene. Kaya ngono. Bapakmu. Wis suwi anggone bapakmu sowan ana ing Blambangan. Kok ya tekan sprene urung mulih-mulih ki ana apa jancane ya, Nduk? Atine ibu dadi ora karuan, Nduk. Kepikiran bapakmu, Nduk. Kang Mas. Napa panjenengan nembe kemawon kondur to, Kang Mas? Ya nembe iki wae aku kondur ana ing papan kene. Nggonku rada suwe-suwen ana ing Kadimpaten Blambangan. Banjur slirahmu lan punang Jabang Bayi padha bagas warasan to ya. Injih, Kang Mas. Sejatosipun kula niku ajrih yen kelangan panjenengan, Kang Mas. Amargi panjenengan ingkang kawula tresnani. Iya. Aku ngerti jejere Sriyani tresna marang aku. Nanging tresnan Sriyani uga ngerti jejere aku tresna marang Sriyani. Aku ora bakal citra ing janji marang kowe ya. Saestu niku, Kang Mas. Iya. Lajeng wonten ing Blambangan punika wonten perkawis punapa to, Kang Mas? Ngene dia. Dina iki ana ing Kadipaten Blambangan lagi nandang pepeteng, lagi tintrim ana salah swijining Narapraja kang dadi klilip mungguhe geni mendahe rampak yen diumbar bakal ngobong Kadipaten Blambangan. Saketara wektu aku njaluk lilahmu, aku arep umarep ana ing mburi. Arep golek pepadang ana ing Kadipaten Blambangan bisa nyingkirke sing tak pikir ana ing Kadipaten Blambangan. Yen pancen mekaten, Kang Mas. Kula tak ndereke mawon. Ya, Atas-atas nggih, Kang Mas. ya pesenku sing ati-ati ning omah. Panembahan sampun sawetara wekdal agen kawula utusan dhateng putra-putra Mataram lumarap wonten ing Blambangan. Iwa sakmenika disameten dereng enten pundhuripun para putra-putra ing Mataram. Punten dalem sewu. Menuju Panjenengan kula aturi nenggo sawetawis ngentosi kondoripun putra kaliyan putri wonten ing Mataram nggih Panembahan. menapa kedah mekaten Sumantraka? Injih. Menawi mekaten monggo panjenengan kula aturi ngrentangi kawula mintosi Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pundhuripun para putra-putra Mataram boten manggih alangan berbeda menapa-menapa. Sanget anggen kula nderek memuji Panembahan.
nganti ngerawas kehalin sun. Ngantu-ngantu bali lino. Kepiye lino? Tak dawuh lumarap ana ing kadepaten Blambangan. Punten dalam sewu. Kepiye? Ijin lumarape kula kalian tumenggung alap-alap menika wonten ing tapel wates menika sampun diadang kalian prajurit Mataram. Ijin lajeng teng papan menika kedadosan boten ingkang prayoga. Dados peperangan. Kepiye? Monggo. Waduh. Kok dadi kaya ngono kedadiane? Ijin Siwa Mandraka, Paring dawuh Ger. menapa boten ateges Adipati Sungaun sampun ngrembakaken dados panguwas kula? Punten dalem sewu. Piye? Kula aturi panjenengan gelar sarta gulung penggalih dalem. Awit sedayanipun sampun wonten merginipun babagan perkawis punika nggih Panembahan. Aten kados pundi? Parengkan. Punten dalem sewu. Inggih. Yen panjenengan kersa ndahar saha atur unjuk kawula, pisuwanan kula aturi bubaraken rembug sanes wedal kemawon nggih Panembahan. Menawi uga atur panjenengan kula aturi dinten saniki padha sowan. Sendika dawuh pisuwanan kula aturi bodol. Kaya-kaya wis ados kok Blambangan. Leren dhisik. Nggih, Pangeran. Nanging mengko dhisik. Yen ora kleru, sliramu iki lak putra dalam Kanjeng Adipati Siyung Laut. Kamangka paman Adipati bakal balila ana ing Praja Mataram. Lah kuwi kok malah nulungi aku ki kepiye? Nggih. Kula nggih pancen mangertos Pangeran. Menawi Rama menika badhe mbalila wonten ing Praja Mataram. Iya. Nanging sejatosipun kula boten sarujuk menawi Rama menika badhe mbalila wonten ing Praja Mataram. Oh. Dadi kowe rasa rujuk marang ramamu. Leres. Terus kowe luari aku saka pangkunjaran. Aku ngaturake panuwun, Pangeran. Nanging apa ya mung kuwi? Terus kowe suka tulung marang aku. Awit sepisan kula sumer panjenengan. Kula menika anggadhahi rasa tresna Pangeran. Loh, tresno. Nggih, leres. Kula tresna dhateng jenengan Pangeran. Apa ya bener sing mbok kandhake wis Pangeran? Ados-ados kok Blambangan teka kene. Apa ibu yo ngrasake katinganku iki Pangeran? Lah, panjenengan menika mendel mawon kok. Yen jejerit aku. Tresno ki ora dikandhake ana ing tetembungan. Mboten kula badhe wangsul wonten ing Loh, Blambangan. kok dhisik Pangeran? Lah, panjenengan kok malah mendel mawon. Loh, kan aku wis ngomong ket mau aku tresno karo kowe. Nanging yen dadi kersa atimu kaya ngono, ya wis kamangka aku tresno tenan marang Pangeran. Ya wis, aku tak bali ana ing Mataram. Wis aku tak bali. Jeng Pangeran.
makna nahkoda tanpa prau sasatra dan pepetri ngidam sarihas moro Sudah, nggih pangeran saiki kowe wis percaya marang aku. cindhe amu cindhe kembang ana apa ora aku ora bakal mulih ana ing blambangan apa kowe sakloron ora ngerti yen Rama lepat Yang pangeran Jawa menika ingkang waripat yo yen ngono aku tetep ora arep mulih ana ing blambangan Lho, Kang Bok. Panjenengan mangertos yen pangeran Jawa menika mustahipun nggunakan masa blambangan. pancen aku ngerti yen pangeran Jolang pancen musuhe ana ing blambangan nanging aku tresno Lho, Kang Mas, piye Kang Mas? Kok boten ngajipun boten ing blambangan? ora Bakune ing panjenengan. Kaketen panjenengan. Ayo Ikut sih. Wikian. Saiki ayo. Mati lo pangeran doang. Loh. Hoi. Pancen dadi kersa atimu kowe tresno tenan marang pangeran Jolang. tresno Oh yen ngono ayo melu aku ana ing Mataram. Jotasura. Kang Mas Adipati Kepiye? Ya. kados pundi kemawon panjenengan tasih kawontenan wonten ing kadipaten blambangan Kang Mas bilih mekaten banjur kepripun kaliyanipun panjenengan Kang Mas Diajeng. Aku dhewe yo ngrasake bingung marang kahanan ing Blambangan. Kamangka kabeh kaya saka pakartiku dhewe, Diajeng. Patih Jotasura. Yo, Rumangsa apa pesatiku Jotasura? Kelangan putraku sakloron Cindhe Kembang lan Cindhe Amok. Gugur sadurunging palagan. Pangeran Jolang owal saka pakunjaran prangkat lawan putriku si Sedah Merah Jotasura. Endi tanggung jawabmu Jotasura? punten dalam sewu Kanjeng Adipati. Piye Jotasura? Perkara dina iki tak jabel anggonku matur basa marang panjenengan. Karepmu kepiye Jotasura? Rumangsa putung atiku. Kelangan putra cah loro, Cindhe Kembang, Cindhe Amok.
Joto semua ambruk atine kelangan calon bojo. Sopo wong sing ora panas, sopo wong sing ora linglung, sopo wong sing ora edan. Mergo kelangan calon bojo. Mula tata cara mblambangan dadi tata caraning Jatasura. Ora mung gawe sejamirah, panguwasa mblambangan kudu kecekel tanganing Jatasura. Panjenengan Adipati Siang Laut kudu lengser saka panguwasa Jatasura. Sebul kesedakep ngawe-awe marang aku. Katone kowe deku-deku marang aku, nanging ning mburi kejebul mung ngarep lalapatiku Jatasura. Apa sebabe? Kowe rawas padha. Mergo aku percaya karo kowe Jatasura. Kowe percayani wong sing ora jejeg, kowe pate goblok. Mas Adipati, Kepiye dia? pripun iki Kang Mas? Waktu semono kula sampun emutaken dening panjenengan Kang Mas. Bilih aturipun lerengipun Jatasura, kula sampun boten percaya Kang Mas. Kan. Nanging sampean boten purun Rapi wae panguwasa. Diajeng. Kowe ora susah melu mikir perkara iki. Cukup Kang Mas wae kang bakal ngadepi Jatasura. Mangertiyo Kanjeng Adipati. Kepiye Jatasura? Sak temuruning cangkoke wahyu, wiji kaprabon kuwi ana ning garwamu. Kowe ora duweni wiji ratu saka garwamu. Mengko aku kang bakal duweni wiji ratu makar garwamu. Jatasura, Kepiye? yen kowe bakal rebut panguwasa ing Blambangan, bakal tak pasrahke marang kowe. Nanging yen karo aku bakal tak kukui Jatasura. Kukui. Iya, Jatasura. Nadyan to iki Pran nanging isih nganggo tata krama. Tata krama kowe sing mbok karepake Jatasura. Aku duwe janji. Yen aku kalah, aku sanggup nampa paukuman tekaning pati. Ananging yen kowe kalah, janjimu Ya, apa? Jatasura. Yen ngantian kok aku kalah, Blambangan sak isine bakal tak pasrahke marang kowe Jatasura. Bener, bener. Kowe bakal kalah marang Jatasura. Pasrahke wae panguwasa saisine marang Jatasura. Karo garwamu mengko bakal dadi garwaku. Jatasura. Lek nomor 4mu jarengan kopokmu. Loh, Ning ngarepmu aku wis matur. Yen Blambangan bakal tak pasrahke, nanging yen karo aku tetep tak kukui yo, Jatasura. yen ngono kowe wani karo Wani, Jatasura. Ayo, tetes kabudayane. Piro batik Ayo. Jatasura? Aduh, awet Jatasura. Pembangunan Prabangana ana ing Jatasura. Wis wani kocak sikara marang garwaku. Kula bakal jane pati Jatasura. Prabangana pujakan aku Bakal iki Jatasura. Waduh. Wow! Pilih ngamuk pun. Ini sentu. Ati kowe. Kuasa. Untuk hati. Keceketan Jatasura. Ogo. Sawangit. Wes Blambangan.
Saiki anakku wis lekas gede ya, Nduk. Uga bisa gawe bunga ing atine ibu. Nanging yen tak rasa-rasake kok katresnane romomu marang ibu. Sama kaya biyen tuh. Rikala biyen jaman semono katresnane romomu marang ibu bisa gawe tenteme atine ibu, Nduk. Aku bisa gawe bunga atine ibu. Nanging saiki wis beda, Nduk. Atine ibu pengen nangis, Nduk. Pengen stres, Nduk. Soalnya penjurupe atine ibu kaya seperti malah sopo ya, Nduk. Kang Mas, boten Kang Mas. Nanging yen tak sawang-sawang semoga doang netramu kang ngembeng elung sajak ana perkara wigat. Coba matura marang aku. Saderenge kepareng kula nderek matur Kang Mas. Ya, Sampun pinten-pinten pasowanan. Panjenengan dalem kok nggih mboten nate nderek sowanipun janjane wonten napa to Kang Mas? ngene biasa. Senajan to aku isih sinebut sentana ning Kadipaten Blambangan. Nanging apa kang dadi atur unjukku para Narapraja ning Kadiblambangan karo Kadipati Siung Laut ora bisa daharaké. Malah kabeh ora bisa dadi penemuku. Ini wae kan biasa. Nggih Kang Mas. Sing baku kuwi ning omah. Perkara iki kowe ora usah melu-melu. Terus pundi menika Kang Mas? Aku wis bola-bali ngelingke karo Kanjeng Dipatih Siung Laut. Nanging tetep ora bisa. Para ana kintun buta saking Mataram Pangeran Magelang sakwatya balaipun ingkang sampun dipun penjara. Kuwi wis nerak paugeran prangalat kaprajan. Nanging yen tak dielingke tetep Kanjeng Dipatih Siung Laut ora bisa daharaké. Manaku wis tumut marang Kanjeng Dipatih Siung Laut. Nalika bedhaing Medyun karo Mataram, Paman Rangga Jemena nganti keplajar tekaning pati. Semono uga Adipati Keniten Pasuruan uga tekaning pati ana ing Palagan. Ning yen ta Blambangan kuwi tak dielingke tetep ora kersa daharaké. Sing aku kowe ning omah open ana secapang bayi. Aku arep ngrampukke perkara iki. Aku ora lilo yen to Blambangan gawe peteng patih jotos.
pancen mekaten Kang Mas. Ya, Kula mau saged tetunggu marang Gusti Kang Maha Kuwasa Kang Mas. ya. Tak jaluk wis ngati-ati ning omah. Aku bakal sanone tekan belakang. Injih Kakang Patih. Bojone Arya Bendung. Injih Kakang Patih. Bendung kuwi bojomu. Injih Kakang Patih. Leres. Duwe anak cilik. Injih Kakang. Lanang apa wadon? Menika dipun paringi pawestri Kang Kakang Patih. Sing mumpung sing lanang. Sriyani, aku rene teko kene mambu kunir, mambu pilis. Loh, weruh cahyam ngetokke pasuryane. Aku Sekedap Kang Mas Patih tindak mriki niku badhe kepanggih kalian sinten? kula goleki Harya Bendung. Lah nek jenengan badhe madosi Kakang Bendung, kok malah jenengan teng mriki kok malahane sedasa nate tantang kula niku dus pundi? Mergo ning donya kuwi werna-werna, mula bisa jeni nganggo kembang mawar. Mawar kuwi mawarna-warna. Tegese ana sing gringsing, ana sing ora gringsing. Mongko kembang mawar kuwi bakal nurunke dadi apike ana ing Jodosiko. Wes ora saceramah teng mriki jenengan Kang Mas. Jenengan matur mawon ngendika mawon. Jenengan badhe pripun wonten mriki? Aku golek Arya Bendung. Lah nek Kakang Bendung mboten wonten jenengan. Ngerti? Wawa bineka tunggalan. Gawa raket sedah mirah kalian jolang ana ing kagunjaran. Mula perkarane Bendung bojo kudu melu-melu. Mergo bojo kuwi ngerti carane sing lanang. Sekedap Kakang Patih. Kepiye? Jenengan gadhahi berkawis kalian Kang Mas Bendung. Iya, aku Kalian sedah mirah nanging kok kula dibeto-beto niku dus pundi Kang Mas? mergo Bendung ora ana, kowe sing ana Sriyani minangka ijole Arya Bendung. Kowe kudu dadi korban Sriyani. Bener-bener seleh ki dhisik anakmu. Bobok kondo. Kowe bakal ngajeni aku karo ngrungake tanggung anak. Jenengan iku nek matur ngendika niku sing ati-ati. Niki anak kula nembe mawon bobok, ndorong nangis. Jenengan mboten usake kalih bayi kula. Nek dah mirah lunga anane kowe. Kowe manungsa marang aku. Ayo, kowe gelem ora yen to karo aku. Mboten Kang Mas. Terus napa omong boten? Kang Mas Bendung. Aku ora liwah yen sebah menang mergo perkarane bener. Nek kok kowe dadi korban apa boten? Aku boten campur apa boten? Rujak aku bisa isi Ampun. Sriyani ayumu kaya ngono aku dadi tresno marang kowe Sriyani. Sampeyan mekaten
Manuto marang aku. Manuto. Belum kuwi lek lanang ananging atine wedok. Kowe ora pantes yen to ndon griyan. Apa sapa? Angkat mata kepetung. Triani, kowe gelem ora? Ora dados surat. Yen ora kowe ora butuh kali. Patih jotos bro. Joget orang sampeyan. Aku memang kuat. Tak ndak mesti aktif. Panjur koyo ngomong ke ibu bukan. Yo. Jotos bro. Palian setan alas wis barang corona apa juga aku rali loyang to sebelum masuk nang tangan apa pula tangan aku Napa kuwi ulas aku ki bagus. Aku duwe kesakten. Kowe manuto karo aku. Mboten nggih, Pak. Lho, tak rudo paripeksa yen kowe ora gelem manut karo aku. Mboten. Ulas. Lho, Kang, ya. Ulah gerak. Tekan, Pak. Fokus. Kowe. Sama itu. Tak dan suami. Fokus bodoh. Fokus bodoh. Tiwas kebenaran. Kowe ning kene bodoh. Aku sisa gawe tembung marang ajimu. Yen bakal tak pekat kamu bodoh. Yen pancen adikku gelem ora apa-apa. Anake kasih nyata. Aku ora gelem karo panjenengan. Kudu gelem manut karo aku. Pun salam sewu. Kula pireng panjenengan menika jejere karo kanca. Ah, yen wis bodoh. Kowe wis dadi kepala Joko Suro. Kowe nantang karo Joko Suro. Ayo, nantang karo saya. Yo, wani Mas. Yen ngono
iki dudu perkara cilik. Iki tetep kudu tak laporake marang Praja Mataram kono. Nggih, Bapak. Ora Yo. ngoten, Bapak. Yen ngono, Bapak tak laporan marang Praja Mataram kono. Lajeng kula kalih swasti pripun, Bapak? Nah, saiki kowe diteradine mulih ana ing kadimangan Bangkal mroko. Bapak sing tak laporan marang ana ing Praja Mataram kono. Mulih, sing hati-hati yo, Gen. Sing hati-hati. Laras punapa ingkang dados atur panjenengan inggih panembahan. Pangeran Jolang punika panci limpat malah sampun pepasang kalian putra ing Blambangan. Mbok mila iki boten Nggih, nggih. nalika perang kula kan kawis Surabaya panembahan kita. Pun pangalan boten reak kula boten kapasitas piye? Ingkang ngambil menika boten yang sedang ya. Ulang. Aku percaya yang nalikan aku bisa berkata umur 13 tahun aku mengadili akibat kapan Aryo dia berkok kok pramai kedua pada kau yang marah tentang dua kali yang kali pas kita dari Mataram aku kali bokak Mataram bokak Noninji. Udah belum punya potongan. Nggih Panembahan Senopati. Sejatosipun Rama dalem syana boten badhe badal dhateng Mataram. Ananging saking pambujukipun Jatasura Kanjeng Rama mbalela wonten ing Mataram Panembahan. Kasihan Gen. Belakangan kasih wonten mati. Kasih wonten pepalang. Punten dalem sewu. Ampun panjenengan ingkang merantasi perkawis punika Panembahan.
boten sanes ingkang badhe mantasi inggih nak Mas Pangeran Jolang. Menawi panjenengan ketika mekaten tentu memang kula badhe delinci. Ananging sak mangke sedah merah sampun dados anak mantu kula. Prajurit Mataram langkung. Sak wanci-wanci kula badhe dawuh marang oleh panjenengan kula. Anak kula Jolang kirep prajurit langkung ngaten pertawis Joto Suro lan Pati. Delinci. Menawi Joto Suro badhe ngameawi kula ingkang badhe kadhik kula karyawan tombok diadepi senajan to aku durung tau adwar ananging Joto Suro mestake duwe kasakten kan bukti nyatane kok belambangan wae ora bisa tergalan apa maneh wong Mataram kabeh dadi korban mergo pangamulipati siwa putra paring ketobi anggen kawula lenggah minangka pangayun bangsa Jolang aku mudhut marang sira apa kowe tresno marang Rama punten kula menapa panjenengan maring pangajian ingkang sampun siwara kula tansah manunggal dhateng panjenengan Sliramu tresno marang Rama apa kowe tresno marang Praja Mataram antawulane Mataram sinasa saged dipun pejah siwara kula tansah sumadyakaken dhateng Praja Mataram Jolang pangamu Pati Joto Suro gawa bebanten kang rampunge perkara Rom kaya akeh ana ing lapangan Punten dalem sewu panembahan tresno kula dhateng Pangeran Jolang menika ageng sanget semanten ugi tresno kula tresno Pangeran Jolang dhateng kula nembe kemawon lairaken si jabang bayi ponang boten sanes wayahipun panjenengan napa panjenengan mentala menawi kula digunduraken wonten Blambangan nak Mas Pangeran Jolang lilakno yen to kuwi dadi pepesti jembarno atimu nak Mas jembarno ya awrat ageng kula badhe lampahi
Tulang. Ngomong prinsip pada. Anaknya, liramu bersatria. Kudu bisa nerdalani marang kebutuhan hidup. Mongko nih, ora terlalu. Sampai perkara, liramu tak pasrahke marang dosa. Lahir tumusing batin kula. Kula tresna kalian Kang Mas Jolan inggil sanget. Semanten ugi tresna kula dhateng Praja Mataram. Siapa betul? Paring dawuh. Kula aturi panjenengan kirim anakku Putri Sedamerah kang pasrahno marang tangan. Nun inggih sendika dawuh. Abdi dalem Taram sampun kula bejahi. Patih Jodosuro, wis cukup. Cukup anggen kuwi nggawe kebanten ana ing Mataram karo ing Blambangan. Sedah Mirah bakal ndak aturke marang kowe Jodosuro. Sedah Mirah bakal konduraken marang Jodosuro. Iya bener. Yai Mandaraka mangertoso menawi kesahipun Sedah Mirah menika perawan muwun saniki kok beto cabang bayi Yai Mandaraka. Cabang bayi menika boten kakut Jodosuro, kowe jejere patih ing Blambangan. Mbok iya kowe duwe rasa welas marang punang cabang bayi Sedah Mirah. awet pekewet ewuh pekewuh sak menika dicali rumiyin mergo anak siji bapa kuwi ora bakal nimbulake katentreman mengko yen Sedah Mirah karo aku bakal duwe anak kang dadi keluarga sing tentrem. Sedah Mirah. Lila
putramu marang eyang. Kene nak nderek eyang. Bener. Simbah kudu tresno karo putu ngono kuwi. Yen to simbah ora tresno marang putu kuwi tegese simbah bejat. Sedamira, eyang pamit sedamira. Panjenengan nek ajeng kisah-kisah kemawon. Boten usah pamit. Mriki. Sedamira. Sedamira maju. Parat setan ora bodoh. Ayo betul. Aku rali loh. Apa sing tindak kuwi ana bojo. Wis domar bersama bojo. Mergo tata-carane blambangan iki wis dadi tata-carane Janasura. Ya. Wis barang marang. Yen aku guru bisa nyingkirke kuwi ana papat. Aku rali loh. Yen to ngono kowe nantang Janasura. Apa sing tak wedani Janasura? Rene maju. Janasura ora bakal mundur. Ibu tak ana papan kene. Sapa kang lena mesti bakal tak pati. Langkah ono batange Janasura. Ya, maju kowe Arya Bendul. Bendul. Mono kaditayanku. Kowe ora salah, yen kowe tetep kalah karo Janasura, Bendul. Ya, takoni. Tapi tambah saya. Mari aku Bendul. Durung bakal mundur gak sakaya durung bisa mati di dalam papan. Maju, aku ora bakal mundur. Ya, ayo hati-hati. Bener, Arya Bendul. Kowe arep ngalang-alangi kekarepanku marang Sedamira. Mantap sepilih mereka patah siapa dan gue orang terkait pasti laba merasakan untuk kemudian harus salah itu siapa yang kita dan orang bisa yang buat itu maka tak suka itu ombak kono pusat kono ya betul alam oh Rajak mesti wis tak dapati. Saya kepatan. Pancen robo mlambangan ananging kowe jiwa metaron Bendul. Ya, aku ora bakal mundur. Aku kudu mateni kowe Arya Bendul. Arya Bendul. Nggih Kanjeng Dipati. Menika ingkang dados pilih wonten ing Kabupaten Blambangan sak punika sampun dugi pecah. Aku matur nuwun sanget marang kowe. Nggih. Janasura. Wis pancen iki pepestine kowe Janasura. Kaya dene ngrasake lorone atiku nalika semono Kadipaten Blambangan kok rebut Janasura. Rasakno Janasura, rasakno Janasura. Cukup. Janasura wis tumekaning Pak. Kowe kabeh yo ngertos saka pangerti
kelakon sing wis kelakon aja dibaleni maneh. Sing durung ayo ditoto maneh lambangan aja nganti kena godha marang kok. Nggih, semoga. Dadi saiki ayo tak anti bali ora ing lambangan. Semoga kula dalaken. Para Sutrisno matur munggah paring carita Putri Sedapera saking keluarga ngaturaken sugeng kundur rahayu ing sadya pinanggih nuwun matur nuwun.